Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min ahwali ahli dhalal, wa nusalli wa nusallim wa nubarik wa nu'addim ala habibina wa safi'ina wa nuri qulubina sayyidina wa maulana Muhammadin asliyil jamal wa manba'il kamal wa mustauda'il jalal wa ala alihi wa sahbihi bil ghudwi wal asal, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, para sepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, takmir masjid ingkang ngestu kaula takdimi, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya adalah TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian, mesti cangkeme rondo, segenap panitia pengajian, sahabat Ansor Banser yang saya banggakan, Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, jamaah pengajian dalam rangka peringatan Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus ngetok titik masal yang hari ini bertempat di Masjid ndasmu minggir ora ketok, Masjid Tiban ingkang mapan wonten Ndaleman Jepang. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada kesempatan pagi hari ini mohon lenggah, ayo kaya ngono wis tuwa jilbabe pink, dada-dada. Pada kesempatan pagi hari ini, atas izin Allah, kita semuanya bisa hadir berkumpul dan bermuajahah. Ya nikono ya ana wong, walaupun agak panas, berjubel, insya Allah panasnya siang hari ini menjadi tolak balak panasnya api neraka. Kondisi yang berjubel pagi hari ini insya Allah menggambarkan kondisi surga penuh sesak dengan orang Mojokerto, dan kesemuanya ini bisa terlaksana atas nama cinta. Mergo jenengan punya rasa cinta dengan Kanjeng Nabi, bisa hadir di majelis ini. Karena saya punya rasa cinta dengan Kanjeng Nabi dan rasa cinta terhadap panjenengan, saya bisa hadir. Kalau tidak karena rasa cinta, abot gulu kula niki damel ngomong mawon wis lara. Tapi karena cinta, napa cinta niku? Cinta itu seperti air kencing di dalam kolam renang. Maksudnya napa?
wujudnya tidak nampak tapi hangatnya bisa dirasakan. Nggih, mila mengki rak jenengan takoni karo bojone cinta niku napa kaya uyuh. Karena rasa cinta. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, Kanjeng Nabi nate dawuh, la yu'minu ahadukum, belum akan dikatakan beriman salah satu di antara kalian, hatta akuna ahabba ilaihi, kecuali kita mempunyai rasa cinta kepada Rasulullah, lebih cinta min walidihi, daripada mencintai orang tuanya, wa walidihi, dan anak-anaknya, wan nasi ajmain, dan mencintai manusia secara keseluruhan. Kula tak takon kali ibu-ibu, siapa yang lebih kamu cintai, suamimu apa nabimu? Enten sing jawab suami. Kalau kamu saya tanya siapa yang lebih kamu cintai, nabimu atau suamimu, dan engkau menjawab suamimu, pertanyaanku, ki bojomu ki sapa? Istri saya pernah bertanya sama saya, Beb, kamu bebek matamu kok bebek gitu. Istri saya manggil saya Beb, saya manggil istri saya Syaitonir Rajim. Dia bertanya sama saya, siapa yang lebih kamu cintai, aku istrimu atau nabimu? 1.000.000% saya jawab nabiku. Kanjeng Nabi niku mesti nyelametke, bojo rung mesti nyelametke. Kanjeng Nabi niku mesti nyenengke, bojo kadang-kadang nganyelke. Nggih napa mboten Bu? Kanjeng Nabi ra iso diijolke, bojo macem-macem iso diijolke. Langge mila ana mantan istri, tidak ada mantan Nabi. Lah kula santai mawon. Lah Gus Miftah bojone pinten? Ya nembe setunggal. Nambah nunggu takdir. Kalau memang takdirnya ada, ya saya tidak bisa menolak takdir. Kalau tidak ada takdirnya, insya Allah saya menciptakan takdir saya sendiri. Tapi saya meyakini kesuksesan seorang suami berangkat dari doa istri, betul? Dan itu artinya apa? Semakin banyak istri, semakin banyak yang mendoakan. Betul apa salah ibu-ibu? Betul apa salah? Itulah cowok selalu salah di mata cewek. Bu, tapi kula gumun kali tiang tiban nih, wajahnya nyuwun sewu, dandanane milenial, jilbabe pink. Dandanane milenial tapi raine kolonial. Tua wis tua jilbabe pink, ya Allah. Aku curiga jangan-jangan saya pakai ya pink. Bu, dalam Al-Quran itu ada 4 macam tipe keluarga. Kira-kira tiang Mojokerto milih sing pundi? Mang jawab. Nomor 1 tipe keluarga Nabi Nuh. Ciri-cirinya apa? Suaminya soleh, istrinya nakal. Nomor 2 tipe keluarga Fir'aun. Suaminya nakal, istrinya solehah. Yang ketiga tipe keluarga Abu Lahab. Suaminya nakal, istrinya nakal. Yang keempat tipe keluarga Ibrahim. Suaminya soleh, istrinya soleha. Ibu-ibu Mojokerto, Anda pilih mana? Nuh, Fir'aun, Abu Lahab, apa keluarga Ibrahim? Ibrahim. Dan Anda tahu Ibrahim istrinya 2. Ibu-ibu ternyata menghendaki Ibrahim, berarti siap-siap suaminya menikah lagi.
Wong wedok mburiku langsung bengok, Rasido Ibrahim, Fir'aun ya ora apa-apa. Kehadiran kita siang hari ini atas nama cinta. Lah mboten cinta abot. Abot. Apa meneh kaya kula ngoten iki. Awan bengi esuk sore ketemu jamaah tok dengan maneka warna dan bentuknya yang beda-beda. Kadang-kadang ketemu tua-tua, kadang-kadang ketemu pengajian jamaah enom-nom, kadang-kadang STNK setengah tua ning kewer-kewer, kadang-kadang macan tutul manis cantik jalannya mentul-mentul, kadang-kadang kaya jenengan niku STMM setengah tua meh modar ngono ki. Ning ya kadang-kadang ana sing SD semok depan semok belakang semacam-macam nih. Kadang-kadang ana wong ganteng ketemu kula kadang-kadang rupa kaya ngene lah semacam-macam nih. Kaya memet aku bingung lah ambekan ya kepiye no. Irung disumpeli semacam-macam nih kok. Kadang-kadang kula ngaji ketemu wong alim, kadang-kadang ketemu wong nakal, kadang-kadang ketemu ibu-ibu muslimat fatayat, kadang-kadang ning lokalisasi ketemu londe ngoten iki macam-macam. Wong kabeh wong kula upeni. Mila kala wingi kula angsal penghargaan Santri of the Year. Santri dianugerahi penghargaan yang dianggap mempunyai teknologi dakwah yang inspiratif. Sesuk tanggal 12 kula mangkat teng Jakarta meneh angsal penghargaan Muslim Choice Award. Dianggap dai yang mampu merangkul golongan-golongan marginal kaya lonte, preman, begenggek niku kabeh. Preman-preman kula kumpulke. Kula wingi teng Surabaya teng Bekas Joli niku kula kumpulke mantan Germo kali mantan-mantan PSK. Preman tok isine kabeh tatoan. Ana preman gedhe dhuwur wetenge gendut. Begitu tak buka isine napa? Tato tok sawah. Begitu wetenge kula buka ternyata juga ditato. Tak takoni, "Le, kuwi tato apa?" "Beduk, Kiai." Ya Allah. Lah ngapa kowe nganggo tato beduk? "Saya cinta dengan NU." Wah, preman niku. Kuwi tato beduk. Nggih, tenan. Lah duduke endi? Ngisore. Ngoten. Tak goleki. Duduke teng mriku mboten kan. Malah ibu-ibu mbayangke duduke. Karena rasa cinta kita kepada Allah dan Rasulnya, maka ketika menjalankan imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi rasane enteng. Mila bola-balik kula matur, arih nafsaka minat tadbir, kata Ibnu Athaillah dalam kitab Al-Hikam. Istirahatkanlah dirimu dari ngatur. Urip niku ora usah kakean ngatur. Menungso wis ana sing ngatur, menungso sak madya nderek aturan. Kula nderek aturan selamat, jenengan nderek aturan selamat, Pak Polisi nderek aturan selamat. Anane wong mboten selamat niku mergo ora melu aturan tapi nabrak aturan. Lurah melu aturan selamat, nabrak aturan cekel polisi. Ana Pak Lurah ora iki? Oh, Pak Lurah. Halo Pak Lurah. Pak Lurah tiban jenengan tak kandani. Pak Lurah Japan nggih. Japan. Wah, kaya Jepang ngene. Pak Lurah Japan. Niki wae kula mriki dikandani kali niki juragane Isuzu. Nami iki Isuzu, Lek. Nah, Isuzu. Aku seneng yo Isuzu Panther. Ini sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Pak Lurah? Yep. Pak Lurah jenengan tak kandani. Berapa jumlah kepala desa yang sudah pernah ditangkap sama polisi dan jaksa? 700 kepala desa. Kesalahannya apa? Mergo kepala desa menyelewengkan dana desa. Berarti nopo? Nabrak aturan. Dana desa yang seharusnya dimanfaatkan untuk kemaslahatan masyarakat desa malah diuntal karo kepala desa. Milo dicekel polisi. Pak Lurah mriki dana desane pinten? 1,5 M. 1,5 M. Padha lah ngundang pengajian kula 3 M.
matur nuwun Mas Miftah. 1,5 M. Mila Pak Kepala Desa hati-hati nggih. Tapi kula yakin mriki kepala desane api sudah mulai meninggalkan dunia hitam. Buktinya apa? Rambutnya putih kabeh. Pak Kepala Desane mulai mumet. Kiai ini dancuk. Los rarewel. Gaspol remblong. Rai ruwet lah iki rai ruwet. Kenapa Bu? Kacamatanya dilepas. Kok kamu nafsu amat sama mataku? Kowe iki rene iki pengen ngrungokke ngajiku apa pengen delok mataku? Kula wingi umroh tanggal 23 September mulai liwat Bandara Jeddah. Begitu kula mlebu bandara nganggo tongkat, nganggo kacamata, polisine heboh. Torik, tolong dikasih jalan. Wah, kula liwat gagah kae. Semua kon minggir. Begitu sampai bandara, polisi tak takoni, Pak Polisi, kenapa ketika saya datang semua disuruh minggir? Napa jawabannya? Jelas ada orang buta lewat. Ya Allah, matanya ya ini malah dianggap buta. Nama Bu? Nanti kamu nafsu. Kula niku nganggo kacamata mergo ngantuk kurang turu. Ning lak kula ngaji ning kafe, kacamata kula ireng banget. Supaya napa? Lah ana sing ayu kula nglirik ora ketok. Modus matamu. Kula sago kacamata met. Lah kowe nganggo kacamata malah kowe tukang las. Lurah nabrak aturan cekel polisi. Bupati wali kota nabrak aturan cekel KPK. Sampai hari ini sudah ada 100 bupati, 120 bupati dan wali kota ditangkap kali KPK. Naudzubillah min dzalik. Polisi neka-neka di mbon nyuwun sewu disengiti karo masyarakat, cekel karo propam, provos dan pengamanan. Mila kok ana polisi gelem angkat ngaji seweneng. Ada polisi gelem angkat ngaji, insya Allah punya potensi mati pas pengajian. Amin. Lho tenan, padha karo kiai gaweane ngaji matine pas pengajian. Tapi lah ana polisi sobone pinggir dalan tok, hati-hati matine tabrak truk tak kandhane. Maka terima kasih Pak Kapolsek gelem angkat ngaji. Ana Pak Dan Ramil, wah jos. Dan rem, dan dim, dan ramil, aku danjuk jalan. Pak Kapolsek ngaji. Kula wingi ngaji nang Bengkulu ketemu karo Wak Irwasum Mabes Polri Jenderal Bintang 2 namanya Umar Septono. Takon kula ngaten iki Pak Kapolsek. Gus, apa pandangan Gus Miftah terhadap polisi Indonesia? Keren, promoter, profesional, modern, terpercaya. Berarti polisi Indonesia apik? Oh, apik banget. Tapi sing paling apik loro. Napa? Patung polisi tidur. Ada enggak oknum polisi yang merusak citra polisi? Ada. Napa Gus? Polisi Cilukba. Lampu merah menggok ngiwong ngeng moro-moro iya. Enten mboten ngoten niku Kang? Oh, kata. Ler. Soalnya kula tahu belok kiri teng lampu merah niku undang-undangnya ana 3. Ten left go ahead, belok kiri jalan terus. Berhenti total, nomor 3 ikuti rambu. Lah kula menggok ngiwon niku ana tulisan belok kiri jalan terus. Begitu kula menggok, wet moro-moro ana Cilukban. Iya. Kula langsung ditakoni, "Selamat siang, Pak." Kula jawab, "Waalaikumsalam." Saya bisa minta surat-suratnya? Kula jawab, "Anda minta surat apa? Fatihah apa Yasin?" Aku ya ngono. Bawa SIM nyoh,
surat izin menikah lagi, bawa STNK nyoh, bawa helm nyoh, saya tetap ditilang. Anda saya tilang. Lah kula takoni, kula nggo SIM, STNK, nggo helm mau tilang apa? Karena tutup pentilnya nggak ada. Lah ya kurang ajar to kuwi. Nggawa SIM, STNK, nggawa helm ditilang mergo tutup pentil. Kan danco. Aku ngono. Niku oknum nabrak aturan. Jenengan dadi umat Kanjeng Nabi, nderek aturane Rasulullah, nderek aturane Gusti Allah nggih selamat. Maka dikatakan man ahya sunnati faqad ahabbani. Barang siapa menghidupkan sunnahku berarti dia mencintaiku. Siapa yang menghidupkan sunnahnya Kanjeng Nabi? Ya sing melu aturane Kanjeng Nabi. Ana sing takon kalih kula, napa awake dhewe niki kudu padha karo Kanjeng Nabi? Mboten. Lah padha plek jelas ora iso. Iki ngopo iki? Pak Kapolsek aku poso pas Daud kula. Tolong Pak Kapolsek mawon. Kayak Pak Dan Ramile kayaknya. Oh, ana Pak Camat ndi? Oh, Pak Camat iki. Memet iki wae. Oh, ini ketua PCNU niki. Tegane. Oh. Memet tisuwe. Nggih jiko kumismu iki lho. Kumis apa upil to, Met? Terima kasih nggih sapa iki? Oh, Pak Asisten. Kula niku alhamdulillah diweringi enteng kali Gusti Allah kagem poso Daud. Sedina poso, sedina mboten. Termasuk bulan Ramadan kula nggih Daud. Ya tirakat. Wong kaya kula niku bener mawon digolek-goleki salahe karo tiang-tiang Wahabi. Dibuli, dikritik apa meneh yen nganti kula salah. Mila men kula jejeg kula niku poso Daud. Karep kula sapa ngerti kanthi tirakat kula kabeh wong sing tau melu ngaji kali kula pikantuk kamulyane. Amin. Karena saya memahami ora ana wong gedhe tanpa tirakat. Mila jenengan pengajian teng mriki panas kali kipas-kipas diniati mawon tirakat. Ning aku yang gumun tirakat kok tungkake slonjorke yo ngalah. Lah ora tau ngaji kitab taklim kok kowe. Ning kitab taklim niku fi ta'dhimil ilmi wa ahli, hendaklah seorang santri, seorang murid tidak memanjangkan kaki di hadapan kiainya. Kowe ngono malah ya Allah kabeh. Aku jane yo ora apa-apa omong batin. Apa orang rumangsani tungkakmu meletek-meletek. Oh kayak ya Allah. Napa jenengan kagungan penyakit asam urat? Purun kula tambani. Mungkin jenengan kondur pados gula batu. Carane pripun? Gulane diwenehke asame, watune nggih nutuki urate. Insyaallah mari. Oh ya ning kono ya ana wong to. Pun jenengan milih saya duduk apa berdiri? Itulah ibu-ibu di mana-mana suka yang berdiri. Wong wedok senengane sing ngadeg ya ngalah. Iku ya ngono penyanyi lemune ya Allah. Sawak kok weteng kabeh to, Nduk. Jane awakmu kira lemu, Nduk. Mung wetengmu kaya pahala bulan Ramadan. Napa niku berlipat-lipat? Lah kula mbiyen Pak sadurunge Daud bobot kula 105 kilo. Sakniki ajeg 75 kilo. Ya Dawude sunah Kanjeng Nabi oleh pahala sunnah bonuse kula sehat.
Kula mbiyen lemu banget, kuru lemu kuru. Kuru zaman kula manggon masjid wong Muhammadiyah. Kula melu Muhammadiyah 4 tahun. Kuru bobot kula 40 kilo. Napa kula melu Muhammadiyah kuru belas ora tau ana bancaan. Serana mangan-mangan blas kere aku. Kula rabi karo wong NU. Pindah teng masjid wong NU lemu. Kula rabi karo wong NU lemu, soalnya napa susune cocok. Kula pindah teng lingkungane wong NU lemu, soalnya apa? Wong NU didik-didik mangan. Yasinan mangan, tahlilan mangan, sholawatan mangan, maulutan mangan, rejepan mangan. Tanggane lara njaluk didongake mangan. Ndelala sing lara mati mangan meneh. Iki lho nganti rupane kaya besek iki lho. Dadi yen awake dhewe manut aturane Kanjeng Nabi, berarti menghidupkan sunnah Kanjeng Nabi, ya selamat. Maka nyuwun sewu, kalau Anda bertanya sama saya, apakah kiai itu harus dicontoh? Kula jawab boten. Tugasnya kiai itu tidak untuk dicontoh. Soalnya apa? Tugasnya kiai ini ku ngajak umat supaya nyontoh Kanjeng Nabi. Lah kiai sih mau contoh apa nih? Jenengan nyontoh kula ora iso. Memet nyontoh aku ora iso. Aku ketemu lonte ora apa-apa, ketemu cah seksi ora apa-apa. Memet ngacengan ora iso, Met, ora iso. Mila ora iso dicontoh. Pak PCNU melu kula teng kafe, bahaya. Gelem lebu rawani metu. Betah ning jero. Mila kiai niku mboten kagem dicontoh, tapi ngajak umat supaya nyontoh Kanjeng Nabi. Soale napa? Contoh sing paling komplit niku namung Kanjeng Nabi. Ayo Pak polisi arep takon bab napa kok? Kanjeng Nabi ana kabeh. Kanjeng Nabi tau dadi wong kere, tau dadi wong sugih. Buktine napa Kanjeng Nabi tau dadi wong sugih? Ngerabi Siti Khadijah mas kawine 20 ekor unta. Memet ngerabi bojone 20 ekor tengu. Itu. Saunta niku regane pinten? 20 juta. Mas kawine Kanjeng Nabi pinten? 20 ekor unta. Berarti Kanjeng Nabi mas kawine pinten? 400 juta. Ayo. Lah wong iso menehi mas kawin 400 juta niku sugih napa kere? Sugih. Mergo Kanjeng Nabi tau sugih, donga sing sering diwaca Kanjeng Nabi napa? Mangteroke. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alni miskinan wahsurni ma'al masakin. Duh Gusti Allah, mugi panjenengan ndadosaken kula tiyang kere. Lho kan kula wae kandha donga sing diwaca Kanjeng. Ning bapak ibu njapan ra usah melu-melu maca donga niki. Wong urung donga mawon wis kere. Mila dalam satu sabdanya Rasulullah mengatakan, amaroni Rabbi sab'an. Beliau memerintahkan kepadaku 7 hal. Salah satunya nopo? Amaroni Rabbi an uhibbal masakin. Tuhanku memerintahkan kepadaku untuk mencintai orang miskin. Mila jenengan senengane karo wong sugih, berarti ramanut aturane Kanjeng Nabi. Ayo tak takon karo tiang Mojokerto. Lah ana undangan, sing siji sing ngundang wong sugih, sing siji sing ngundang kere, jame padha, tanggale padha, dinane padha. Jenengan kira-kira ndugeni sing sugih napa sing kere? Berarti manut aturan Kanjeng Nabi napa mboten? Ning kampung ana wong sugih ora tau ngibadah.
karo wong kere ahli ibadah. Biasanya sing dicedhaki sing pundi? Sugih senajan to ora tau ngibadah. Ana wong sugih ora tau ibadah, kere sregep ibadah. Kira-kira sing diparani Pak Kapolsek sing pundi? Sidene Pak Kapolsek ya ini diancuk. Cuk. Bu, santai mawon sing rumangsa kere. Lah ning alam donya niku wong kere kalan, wong sugih niku menangan, tapi sesuk ning akhirat diwalik. Wong kere menangan, wong sugih kalan. Lah ning alam donya niku wong kere kalan. Wong sugih menangan, wong sugih gawe omah dhisik, tuku mobil dhisik, tuku HP dhisik, mangkat gaji dhisik, mantu dhisik, mati matamu ora. Lah wong kere niku kalan, gawe omah keri, tuku mobil keri, munggah kaji, tuku HP ora wong kari, ngenteni sekenan barang kok. Wong kere iki biasane bathuke ombo. Terus ya ora krasa. Ya sok sibuk kae wong ya. Ayo mikirke kamera nganti bathuke ombo. Oh baru sadar saiki, baru sadar. Ya Allah. Tapi lah kula keng milih ngaji teng ngene wong sugih karo ngene wong kere. Jadwal kula kathah ngene wong kere. Ora kok kula mergo kula wong apik, mboten, mergo sebagian besar masyarakat Indonesia niku rata-rata wong kere. Lah ngaji karo wong sugih kira kepenak, Bu. Kakean ngatur. Lungguh ning ngisor mboten purun, karepe lungguh ning dhuwur. Mata ngaji wong sugih niku mboten khusuk. Tidak ndase dikukuri. Soalnya napa? Gelang masih anyar. Jilbabe dibuka. Soalnya kalunge anyar. Delalah ana wong Japan, wonge sugih, duwe emas manggone ning untu, pengajian merenges terus. Men untune ketok. Olah wong kere niku Pak Kiai. Wah, lah ngaji mesti khusuk tangane dikempit. Minimal ngene iki lah. Ngopo wong kere tangane dikempit? Soalnya khawatir gelang karete ketok. Sing seneng diajak seduluran iku wong sugih napa wong kere? Kere. Wong sugih ki angel. Takoni sak ayat, jawabe sak ayat. Sak kecap, kadang-kadang takone 10 kecap, jawabe sak kecap. Dari mana, Bu? Belakang. Mau kemana? Ke depan. Rumahnya di mana? Enggak di bawah. Wih cangkeme watos nih. Lah wong kere, walah takone sak kecap, jawabane sak jus tak kandhane. Bu, saking pundi? Oh, halah jenengan to Pak Lurah. Kula saking peken Pak Lurah. Halah Pak Lurah saniki napa-napa larang, beras larang, endok larang, ayam larang. Dadak wau kula teng peken ketemu Pak Kiai, kamangka kula mboten jilbaban. Kan kula isen Pak Lurah, gek sing takon sapa? Wih cangkeme wong dawa kere iki kek wonge ya teko iki. Ya melu guyu. Biasanya jilbabe ijo biasanya. Sing jilbabe kuning insyaallah luweh parah. Bu, wong kere kali wong sugih niku luwih kendel pundi? Kere. Wong sugih Pak Kapolsek, omahe jam 2 bengi didodok, wani buka apa ora? Ora wani, dikira maling. Wong kere urung didodok wis buka dhewe. Wong ora ana. Wong sugih niku jire-jire. Wong kere kendel. Napa buktine wong sugih niku mboten kendel? Omahe dipageri dhuwur-dhuwur.
Nggih napa mboten? Nggih. Lawang kere omahe ra ono sing dipageri. Ki sing mageri apa? Mangane kurang kok. Ayo. Lawang kere iki nyuwun sewu. Ana bakul brondonge nggih royokan nak kandhane. Kuwi daripada awir-awir tak tukune kene wae kuwi. Dompetku neng ndi Kang Mus? Wira-wiri. Neng lek iki wis entek kowe njikok neh tak ajiar enggak semua. Dompetku nanti dompetku. Oh nek Kang. Oh oke duitku. Kene neh. Duite. Ndi, pira regane? Kowe tak tuku sak cangkemmu leh apa ora? Pira iki? Pira? Iki 10.000 pira? Ditung. Iki sakmene iki 10.000. Kakean bati we. Oh, setoran. Iki pira? Iki 5.003. Wah, lagi 5.003. Saiki nembe tahun 2019 kok kita tahun 5.003 lho. Kesuwen. Iki pira iki? Kowe lak mangan ning rumah makanku. Wah, segone ra diitung. Ngitung sego modar. Pira? Cepat durasi. Pira? Iki pira? Tak borong ku abah, pira iki pira Kang? Lah ya pira nggih wis. Sepuluh ping 5, 50. Iki pira? Iki pira iki Kang Mus? 90. Iki pira? 75. Iki pira? 200 kabeh oleh ora? Suwan. Napa? Wis 250. Matamu. Kabehne Gus. 1, 2, 3, 4, 5. Ngapa meneh? Kowe 10.000. Apa kowe iki bojoku? Alah rondo. Enggak dibagi. Masa rebutan. Ngamburi nika. Yo. Wis dibagi kono. Dibagi Kang, dibagi. Oh alah, bono wong keluwen. Sampun? Jenengan apa pengajian diwene snack napa mboten? Dene ya wis. Kere. Wis ya selawatan dhisik ya. Suaraku ambiar, ra kuat bengok nih. Napa? Minum kula poso. Jero lagu napa? Lagu lawas napa lagu anyar? Anyar, durung dadi. Tiga rabi. Napa? Jalan tol. Oh, Jawa moh. Saben iki njaluk malam Jumat, iki wis malam Senin, Bro. Pak Kapolsek lagu napa? Cidra Kartonyono Medhot Janji.
malah kecantol cawet barang ki ngopo to yu ditinggal rabi no kuwi ditabui suara kuwi yo penyanyi ini nyekel mic ngancane aku suara kuntek ngaji rong amplopan kono kok senek Mojokerto tombok atiku rasane lara nyawang kanca adoh karo agama qasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami wal habibul ladhi durja syafa'atu likulli hawlin minna ahwali musta. Ayo versi asli nih dan selesai tiga Arabi ati ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladhi durja syafa'atu likulli hawlim minal ahwali mustah. Ayo musiknya masa kowe lali karo sumpah janjimu biyen bakal ngancani urip tekan hatiku pancene kowe teko lali asmara blenjani tresnaku nelaksa. Terakhir sing banter ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladhi durja syafa'atu likulli hawlin minna ahwali muhtah. Sallu ala Nabi Muhammad. Lah Pak Kapolsek lagune Kertanyana medhot janji
biyen aku sebetah suwe-suwe mlumah nuruti kekarepanmu sak wayah-wayah biyen wis tak wanti-wanti aja mlebu mburi ajur jum apa jelek meneh met mundur alon-alon mundur alon-alon iki lagune Memet malam Jumat aku mundur alon-alon mergo kowe ra gelem kelon ngono kae lah Pak Kapolsek beda meneh ngangsur alon-alon aku ngangsur alon-alon mergo sadar aku sapa dadi polisi gajine ra sepiro ngono kae. Oh, lak cah Mojokerto ya ngaji alon. Aku ngaji alon mergo sadar aku sapa santri sing nakal ra iso apa-apa. Aku ngaji alon mergo sadar aku sapa ahli maksiat sing kakean dosa. Rungokno met. Nggih. Kuwi tak kandhani kudune iki masangi jenggot. Lak kumis iki sunahe dikerok malah mau selalu kaya upel. Al khamsatu minal fitrah. Fitrah itu ada 5. 1 khitan, sunat. Loro ngetok kuku. 3 mencabut bulu ketiak. Kuwi sunat met. Dadi ibu-ibu bojone mulai macul turu malang kerek. Cabut. Sunnah Rasul. Nomor 3. Kawan. 4 ngerok kumis. Nomor 5 mencukur bulu kemaluan. Niku hukume sunnah. Tapi kula pesan dicukur dhewe. Aja digawa ning salon. Barbershop. Anggo Pak Kapolsek malah ning salon mbak-mbak. Badhe napa Pak Kapolsek? Cukur. Cukur napa? Kerimbat boten rebonding. Saya minum aku poso kowe njaluk minum. Sholli wa sallim iman kurang banter sholli wa sallim iman ala mada wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab biman sing luwih banter njaluk syafaate Kanjeng Nabi sholli wa sallim iman ala mada Allah sholli wa sallim iman ala mada wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab biman qad wahada. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wajan Quran najan sak kalimah lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan sholli wa sallim iman ala mada sholli wa sallim
biman qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada kebaca temenan ger hana turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning alam bakal taring kesi donyaku sing isih ana salli wa sallim iman ar-rahman Allah Allah salli wa sallim iman ar-rahman wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada kami cinta tanah air Indonesia kami bangga jadi bangsa Indonesia NKRI akan selalu kami jaga mengharap pahala Allah dan ridhonya salli wa sallim iman al-rahmada salli wa sallim iman al-rahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada sallu ala nabi Muhammad sallu alaihi. ciri khasnya wong NU niku pinter sholawat ngelakoni amaliyah nopo mawon dibuka ganti sholawat bila Pak Kapolsek ngotot apel pagi anak buah disiapkan kita buka kegiatan kita hari ini dengan membaca sholawat apa nariyah berapa kali 1000 kali umpamanya ngono yang akan dipimpin oleh Wakapolsek kok bukan Pak Kapolsek belum hafal ngono umpamanya ngono dan sholawatan bapak-bapak ibu-ibu dua anak nakal turu cekel sirai dilus-lus sholawati Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad muga-muga anakku soleh mandi bapak-bapak dua bojo cangkeme cerewet gampang bojone turu cekel cangkeme kocok toh iki Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad muga-muga bojoku cangkeme ra cerewet al-fatihah mandi kok di Fatihai tetap cerewet gampang tambahi Yasin sak tahlile sholawat niku jos kula niku duwe jamaah teng Boyolali pekerjaan namung tukang perah susu sapi tapi saben nyekel susu sapi sholawatan anake papat dadi wong kabeh ya mesti ya tegese niku dadi wong kabeh niku dadi wong ampuh mlebu kandang sapi sapine toke cekel susune sholawati Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ngono met kowe ana wong nyekel susu sapi sholawatan kok masa kowe nyekel bojomu ora mila Pak Kapolsek gue mulai ngono ketemu bojone Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ngono Pak Kapolsek ketemu bojone malah nyanyi sing ora-ora
Tul jaina ora nutul ora penak, nutul krasa penak sing ditutul danga-danga. Wah, Pak Kapolsek. Jur, ajur. Oh, lah kula ketemu bojo kula beda Pak Kapolsek. Tak nyanyekke lagu Cinta Tak Terpisahkan. Oh. Bojoku ning kamar, aku mlebu sarungan, aku bengok. Tekku iki aja nggo dolanan. Mergo tekku sagede kentongan. Dane. Kembali ke laptop. Mau lo menghidupkan sunai Kanjeng Nabi kelawan manut aturane Kanjeng Nabi. Amaroni Rabbi an uhibbal masakin. Tuhanku memerintahkan kepadaku untuk mencintai orang miskin. Mila jenengan wong sugih tak kandhani. Wong sugih kudu duwe sifat zuhud, wong kere kudu duwe sifat wira. Wong sugih kudu ngerti karo wong kere ndongake wong sugih. Wong sugih niku pinter golek duit tapi dongane ora mandi. Beda karo wong kere, dongane mandi tapi ra pinter golek duit. Mila kerene awet. Kan ra iso golek duit. Wong sugih sedekah ngene wong kere kelawan bondone. Wong kere sedekah ngene wong sugih kelawan dongane. Ngono. Ana sing protes kalih kula. Lah wong kere iki dongane mandi, ngopo ora ndongake awake dhewe? Ora iso. Contone ula. Ula niku duwe upas mandi tapi nggih nyembur wong liya. Mila ana ula mati mergo kleleken upase dhewe. Ana pitik disembur ula bus pitike mati. Ana wedhus disembur ula wedhuse mati. Ibu-ibu Japan disembur ula kaget. Kok mlentung ki apane? Weteng kuwi lama sembur ula kok emangnya ulamu met. Wong lagu mesuk kaya ngene ulane biasanya cilik. Ngoten. Satu ini saja jenengan prakteke kampungnya mesti mulya. Mila wong sugih jenengan kudu paham. Kowe lak ning donya menangan, sesuk ning akhirat iku semenangan wong kere. Wong sugih kalau wong kere sesuk mlebune surga dhisik pundi? Kere, Pak. Mbotenan. Wong sugih antri mlebu surga, wong kere wis ning jero surga. Sing kere wis odas adus, ngerokak-ngerokok, udat-udut, kelan-kelon, kromas-krames, modyang-madyeng, ngombang-ngombe. Sing sugih antri 500 tahun. Tapi wong sugih kudu paham, wong kere niku sesuk iso nglebokke wong sugih ning surga. Wong sugih sing kados napa? Wong sugih sing gelem nyenengke wong kere ning ngalam donya. Sapa kae? Gus Miftah. Monggo Gus pinara. Mbiyen nukokke jajan kok. Ngono kuwi. Mlebu. Takon meneh. Sapa kae antri mlebu surga? Lurahe. Ya maklum ora nyumbang kok. Umpamane. Oh akeh dhewe. Ya berarti dijak. Sesuk Pak Lurahe, sapa kae Pak Lurah? Apian dijak. Sapa kae sing nganti mlebu surga? Kapolsek. Kapolseke njaluk karo awake dhewe, "Mbok aku dilebokke surga." Dijawab, "Emoh, mbiyen pengajian ran nyumbangke lungguh dhuwur panggung kok umpamane." Umpamane. Mila dadi wong sugih ora usah gaya. Yen wis mati bondo ra melu mboten. Buktine napa? Bakul helm. Helme akeh, lah mati ndase ya ora nganggo helm Pak Kapolsek.
Ora ana wong mati ndase helman. Yen wis mati bondo ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing nemu sapa? Memet. Bojomu pira, Met? Namung kalih. Oh, bojomu loro? Nggih. Rupa kaya ngene loro lho. Tapi picek sedaya. Bojone loro picek sedaya. Malah Met. Muga-muga Memet panjang umur ya, Met ya. Amin. Wong sak donya mati, Memet urip dhewe. Mboten sios Gus. Kula kali sinten tentu. Pak Kapolsek tak dongake muga-muga Kapolsek mlebu surga. Amin. Mangkat bar duhur insyaallah. Loh. Lah kurang pirang jam. Yen wis mati bondo ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga. Sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Supaya anak bojomu gelem dongake, saiki anakmu tak dongake dhisik. Amin. Bocah cilik diwulang ngaji, yen wis gedhe dadi kiai, dadi kiai. Kaya ngono ya ora mau amin ke. Telat malaikate minggat suwe. Nang dhisik le, tak njaluk amine wong iki, diaminke nggih. Pengen mboten anake dadi kiai? Kowe iki ya ngono, lan duwe mantu polisi matane mendelik. Mantumu sapa polisi? Lan duwe mantu mudin, isin. Mantumu sapa? Mudin. Polisi niku penting, mudin ra kalah penting. Polisi mati sing bungkus sapa? Mudin. Mudin mati bungkus dhewe. Lan duwe mantu mudin no isin. Kula takoni, Gus, siapakah kiai idolamu? Kula jawab, Mudin. Niku wong belas ra hitungan niku. Jam 2 bengi wong mati tandangi, subuh mati tandangi. Sapa sing mati? Memet moh ora ana ngoten niku. Tetep tandangi. Memet, sesuk kowe senengane baju ijo to? NU to? Nggih. Sesuk kowe mati kain kafan rupane ijo. Lah kados Ora takoni, dikira lemper. Lemper kok ana kumise. Diaminke nggih. Bocah cilik diwulang ngaji, yen wis gedhe dadi kiai. Amin. Durung mau telat iki kesusu. Ngenteni cangkemku mingkem. Ngentosi cangkeme mingkem. Kok cangkem-cangkemke aku iki lho. Tutuke. Kok malah cangkem. Kowe meneng wae. Kowe iki laire wis salah kok. Berasa bengok-bengok. Kowe iki ngentut e fales kok, Met. Tak ndongake, muga-muga anake dadi kiai. Umpama dadi polisi ya polisi sing kiai. Amin. Bocah cilik diwulang ngaji, yen wis gedhe dadi kiai, dadi kiai. Amin. Kok cangkemmu dobel, Mat? Nggih, asal barokah jenengan wau. Jenengan ngerti mboten bedane Gus Miftah kalih Memet? Beda, njaluk mik iki mulih, njilikmu. Lah Gus Miftah niku ibarat mik tasik tegak ngoten iki. Niki Gus Miftah, Memet. Niki. Niki, Tito, Met.
jijiki met melungker ngono bojone loro picek kabeh. Urip pisan aja nggo dolanan, ayo sregep nderek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek solawatan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Lak melu aturane Kanjeng Nabi ngoten iki. Waman ahabbani kana mai fil jannah. Wong sak menembane sesuk insyaallah ning surga bareng Kanjeng Nabi. Kowe enake pol yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba. Seseorang itu besok di hari kiamat akan dikumpulkan bersama orang-orang yang dicintai. Nah, jenengan nang mriki mergo cinta karo Kanjeng Nabi, sesuk mlebu surga bareng Kanjeng Nabi. Amin. Tindak mriki seneng karo kiai, mlebu surga bareng kiai. Senajan to ora ndek nasab kiai, kula dongake muga-muga minimal mambu kiai. Amin. Mambu kiai niku luwih apik daripada kiai mambu. Tapi lah ning alam donya jenengan senengane mung karo memet. Sesuk ning padang masar kumpul karo kumise memet. Kak payu dagelan kuwi iki ora. Bu, jenengan ning alam donya senengane mung karo artis dangdut, umpamane Trio Macan, Ayu Ting Ting. Awas, besok di akhirat kamu akan mendapatkan alamat palsu. Paling pol suguhane iwak peyek. Ayo Kanjeng Nabi napa Ayu Ting Ting, kiai napa Trio Macan, pengajian napa dangdutan, selawatan napa dangdutan, buka titik kuwi dangdutan blok. Malah buka titik jos. Mila siji niki wau, pas sing tak aturke Kanjeng Nabi siji niki momon. Amaroni Rabbi an uhibbal masakin. Mang seneng karo wong kere. Mesti kancane oke. Soale rata-rata wong Indonesia niku kere. Ngoten rasa gaya. Dadi wong sugih gaya, modar-modaro dhewe. Pun ngoten mawon jam 12:30. Mangke sing bar dhuwur teng pundi mungkin? Endi Kang? Teng Banjeng. Oh, teng kota. Mungkin baru tau sing ngaji melih. Kalau mungkin lah acarane Mas Sayyid Khaul. Kalau mungkin ajeng ngaji babakan piye carane dadi wong ngampuh. Syaratnya ana 3. Sing mau delok drijiku aja akehku. Pamer matamu pamer. Tak copot wae. Keri mbahmu muga-muga keri. Tanggo meneh. Oh, pengajian amplop ora jelas kelangan akeh aku. Jelas nggih? Nggih, jelas-jelas tipis. Maka kalau kemudian benar kita mencintai Rasulullah, mengeloni akhlake, senajan to ora mungkin iso padha, ora mungkin, Pak. Maka orang mengatakan kita harus sama persis dengan Kanjeng Nabi, ora iso Pak Kapolsek. Contoh yang paling gampang ngeten mawon pun. Kanjeng Nabi menawi dahar nganggo driji pinten? 3. Kenapa menggunakan 3 jari? Mergo sing didahar kurma, buah tin, buah zaitun, plek. Ana wong Mojokerto nggo waya. Kudu padha karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dahar nganggo driji 3, aku ya kudu nganggo driji 3. Ya ora apa-apa. Suguhun bakmi godhog panas-panas. Mlonyoh jempol.
sempolmu. Lah kabeh kudu padha Kanjeng Nabi. Banser umure 30 tahun urung rabi, kuwi berarti bansere bid'ah. Soale Kanjeng Nabi rabine umur 20 tahun. Kok kowe 30 tahun rong rabi berarti bid'ah tur mesake. Maka yang jomblo saya doakan, sejomblo-jomblonya kalian pasti akan berakhir. Di mana berakhirnya? Kalau tidak di pelaminan, minimal di pemakaman. Santai wae le jomblo ora apa-apa. Kowe malah galau, aku nganan, kowe ngiwo. Aku bertahan, kowe malah karo wong liya. Ya. Hei jomblo, awakmu ngerti bedane son karo cewek? Wedo. Sound system diragati oke, ketok wujude. Cewek diragati oke, dipek kancane. Setuju. Ya lah jomblo. Berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Mantanmu sudah ke penghulu, kok kamu masih sendirian? Rondo-rondo ki rungokno radio meneh. Wahai para janda, ingatlah, bisa jadi cinta pertamamu meninggalkan luka, tapi kamu harus yakin cinta keduamu insya Allah menghadirkan surga. Iya. Siapa ngerti bojo keduamu koyo memetan rokok. Maka laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Uswai Kanjeng Nabi niku kudu dicontoh tapi ra kudu padha. Wong awake dhewe niki mboten sapa. Lah kon madani Kanjeng Nabi ora mungkin. Kanjeng Nabi niku menungso luar biasa sementara kita biasa-biasa saja. Ngono lak mami. Apa-apa saiki ra oleh, apa-apa ra entuk, apa-apa neraka. Wong-wong ngoten niku biasane dolane kurang ado, turune kurang bengi. Dolane kurang ado, turune kurang bengi, koncone kurang akeh, kopine kurang kental. Mila senengane nyalah-nyalahke. Mangke tak sambung bar duhur teng kota. Triks Kanjeng Nabi dadi wong ngampuh ki carane kepiye? Ana telu. Napa mawon? Engko teko meneh. Saiki wis rampung, kula tak turun dhisik. Dongake muga-muga kula sehat. Kula nyuwun Fatihah sepindah bojo kula nembe nandang gerah, mugi-mugi penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Karena istri saya hanya satu, kalau sampai sakit kan aku udah bingung. Nambah, bojo kula sudah siap untuk dimadu. Abah, saya siap di madu. Alhamdulillah. Sarannya apa bunda? Asalkan abah mau diracun. Mau darah kere aku. Pak Kapolsek sing lucu tangga kula. Lor kula kuburan. Mila panitia sing tahu tindak teng pondok kula. Lor kula niku kuburan. Mila selawase urip kula ora tau padu kali tangga lor kula. Kuburan. Lah, tangga kula mati sing wedok. Sing lanang hari kedua ning kuburan nggawa kipas angin. Takon, kowe ngapa nggawa kipas angin? Bojo kula wasiat Gus. Apa wasiate? Kula angsal rabi meneh yen kuburane pun garing. Dadi kula kipasi supaya cepet garing. Ndelalah musim udan. Alah, ora rabi meneh, Bro. Siji tok niki wae pesen kula dina niki. Amaroni Rabbi an uhibbal masakin. Tuhanku memerintahkanku untuk mencintai orang miskin. Mila sing sugih ra usah sombong, sing kere ra usah susah. Duit niku manggone teng tangan, mboten teng ati. Lah ana wong njaluk nyoh, beda karo awakmu. Ning ati, mila lak tindak kebun binatang delok munyo sangune 100.000, pengajian delok kiai infake 1.000. Larang kiai napa munyo? Jenengan lho ngajeni kiai napa munyo? Kiai napa munyo? Kekrek cangkemmu ayo. Wih, tadi ki ngene nyok. Hajur. Nggih, dipun tutup kanthi waosan sholawat hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi khair.
Nur Muhammad sallallahu la ilaha ingkang khusuk. Kula kalih nyuwun donga kagem bojo kula mugi-mugi enggal sehat. Al-Fatihah. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad la ilaha illallah hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma rzuqna istiqamah Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah Allahumma rzuqna ziyaratal makkah wal madinah Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah Allahumma rzuqna bi alfi quwwah Allahumma rzuqna bi alfi barakah Allahumma rzuqna bi alfi karamah Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفر يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين والله الموافق إلى أقوام الطريق والعفو منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب